Langite sore mendung, angine semilir alon. Nara, bocah wadon umur 17 tahun, mlaku dhewe mulai saka sekolah. Rambute dikuncir saeneke, mripate sayu, langkahe alon. Wiwit kecelakaan 2 taun kepungkur, sing njupuk nyawane ibuke. Uripe ora tau padha maneh. Dheweke dadi meneng, gampang kaget, lan ora seneng karo rame-rame. Kanca-kanca Nara ning sekolahan ngomong alon. Sakni ya ibuke mati kecelakaan, saiki dadi kaya wong gendeng. Nara mung nyawang langit, ora nanggepi omongane kancane. Saben wengi isih krungu swara rem mobil, cerite ibuke, lan ambu bensin kobong sing ora iso ilang saka pikirane. Siji-sijine kanca sing isih gelem nyedhaki mung Rani. Nar, ayo metu guru BK, kowe butuh pitulungan, ujare alus. Ora usah Ran, aku ora gendeng, jawab Nara karo gemeter. Pas latihan pentas seni, nalika lampu studio mati ndadak, Nara jerit banter. Dheweke semaput, tangise ngegrisi. Pas Nara tangi ning UKS, Rani lungguh ning pinggir ranjang karo nyekel tangane Nara. Aku wedi kowe ora tangi, Nar. Aku krungu ibuku, Ran. Ibuku nangis. Rani mung meneng mripate mbesengot, ora iso omong apa-apa. Sawise kuwi, Rani ora tau katon maneh. Guru ngomong Rani alih kota. Tapi saben wengi HP-ne Nara muni. Saben dijupuk layare peteng, ora ana swara, mung bisikan alus. Aku isih ana, Nar. Nara bingung. Golek Rani ning media sosial, tapi kabeh akune ilang. Akhire dheweke marani konselor sekolah lan critane kabeh apa sing dialami karo Nara. Guru BK kaget, terus ngomong alon. Nara, Rani kuwi korban kecelakaan sing padha karo ibumu 2 taun kepungkur. Kowe lali ta? Nara mung meneng, tangane gemeter. Guru BK ngetokne berita lawas foto reruntuhan mobil jenazah ibuke lan Rani. Sore kuwi Nara lungguh ning balkon, angine alus nyentuh pipine. Ran, panggile alon. Ana hawa adem mlebu kaya dekapan. Suara alus kena kupinge. Aku ora ninggal kowe, Nar. Aku mung ora iso katon maneh. Nara mesem tipis, tangise metu nanging saiki ora amarga sedih. Dheweke ngerti Rani wis mati bareng ibuke, lan kabeh wektu iki sing nyemangati dheweke ya roh Rani kuwi. Matur suwun Ran, saiki aku ora wedi urip maneh. Tapi semua yang kau cinta akan pergi, maka tunjukkan cintamu sebelum terlambat. Kita selalu pikir kita punya waktu, lalu kita pilih untuk nanti dulu. Kita punya detik ini sekarang juga, karena semua yang kau cinta akan pergi, maka tunjukkan cintamu